Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulah bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Nuwun kepareng matur wonten ngarsanipun Purmeden sepuh bini sepuh haji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas. Mewah lebdok ing pitutur ingkang tupantos kinabekten. Wonten ngarsanipun para pangarsaning agami lan ugi pangarsaning nagari ingkang pantes tinulada dening para kawula dasih ingkang tuhu hamkeling budi kadang muda tumarun tansah bagya mulya sumrambah konco datang sang yaning para tamu kakung mewah putri ingkang kalengga murdaning agrami. Maliki konco dateng ingkang kehormatan Bapak Sukiman sekalian Ibu Sulistyorini Besan Stresno ingkang kalah hormati minggahipun Bapak ingkang jumeneng pinangka sulih saira Wimbasara Cunda Caraka piyambakipun inggih menika boten sanes Bapak Lurah Herianto sarjana hukum ingkang kawula hormati. Kanthi linambaran sih terap seneng budi mugi tansah dikagungna sih samudra pangsami inggih awet ing mriki kawula kawantun ngadeg sumantaka ngabiyantara wonten ngarsa cengkandika sami nigas wacana nggempil kamardikan cengkandika sedaya eca sekeca lelenggan kanthi wirunggan inggih awet ing mriki kawula ingkang sinaraya tinamayipun Bapak Sumadi Slamet sekalian Ibu Sri Apriyati mapan lenggah wonten kelaladan manggung ngemplak Boyolali kinen hanampi menggah pangandikan pasrah saking Besan Sutrisno lumantar Bapak Herianto SH ingkang kehormatan. Mboten datan kata lumpen puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Semoga tansah kita aturaken konco dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih karana sedaya nikmat peparingipun kula dalasan panjenengan sami ing wekdal enjang siang puniki saged makam parawuh silaturahmi hanjenengi menggah wontenipun tasyakuran ngunduh mantu mekaten. Sagunging para sesepuh bini sepuh para rawuh panggah sami ingkang kehormatan maliki konco namipun Bapak Herianto SH lan ugi Besan Sutrisno ingkang kalah hormati minangkani punapa ingkang dados atur pangandika saking panyipun Bapak Sumadi Slamet lan Ibu lumantar kawula ingkang sepisan boten datan kadalumpen hangaturaken pambagya wilujeng konjuk dateng Besan Sutrisno sedaya penderek gotrah kalawangsa kan diatur kawilujengan menggah rawuh panjenengan sami sinartan ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih awit kerawan panjenengan sami sedayanipun dados mongkoking penggalih Bapak Sumadi Slamet ingkang kehormatan. Satemah salajengipun samangkih wonten kepaningipun lelenggan kanthi wirunggan mekaten. Wosing gadi panyipun utawi rawuhipun Bapak Sumadi nyuwun pangapunten Bapak Sukiman sekalian Ibu Sulistyorini lumantar panjenenganipun Bapak Herianto sarjana hukum
Kalau ingkang sepisan dipun aturaken salam taklim salam kalujengan kanthi wasilah ingkang sampun katuraken ing mriki kepareng kawula tampi kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kosok wangsul karahayon kawilujengan mugi tansah kajiwa kasalira dhateng panjenengan sami semanten ugi welasipun Gusti Allah saha nugrahanipun. Waseng gadi kala ugi dipun aturaken inggih menika temanten ingkang sampun jangkep mboten sanes Bagus Fajar Bagus Aprianto lan ugi kusumaning Ayu Roro Anissa Rofiatul Mubarakah SPD dipun pasrahaken konjuk datemipun Bapa Sumadi Slamet lumantar kawula kanthi atur Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Pasrahipun temanten kekalih kawula tampi kanthi suka renaning panggalih. Mboten datan kata lumpen piyambakipun Bapa Sumadi Slamet lan Ibu lumantar kawula estu ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih awit sedaya panyuwun tuk rikala dinten ingkang sapuri dinten ingkang sampun kawuri. Dan inggih supados putranipun ingkang namipun Bagus Fajar Bagus Aprianto kadhaupaken kanikahaken kalian kenya Ayu Anissa Rofiatul Mubarakah sampun dipun laksanakaken dening Bapa Sukiman lan Ibu pramila menika lumantar kawula Bapa Sumadi Slamet namung saged ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan mekaten. Ingkang salajengipun kala ugi dipun aturaken mbok bilih samangkih putra temanten kekalih sumondhok utawi mapan lenggah wonten ing laladan Manggung Ngemplak Boyolali sedaya panggula wentah kaborongaken konjuk mayipun Bapa Sumadi Slamet lumantar kawula insyaallah samangkih panyuwun panjenengan badhe dipun estokaken. Piyambakipun boten kawratan paring piwulang reh kautamen maliki babakan bebrayan agung wonten ing madyaning panggesangan mekaten. Kok sawangsulipun hamba pilih samangke sawekdal-wekdal temanten kekalih kapang utawi kangen kalian keluarga ageng wonten ing laladan Bukuran Kali Jambe Sragen Asri. Mugi keluarga ageng wonten ing Bukuran estu kasuwun ugi paring piwucah luhur babakan panggesangan mekaten menawi tiyang sepuh ngendikaken paring sesuluh tutur wur lan ugi sembur ngoten nggih Pak Lurah. Jangkep ingkang atur salajengipun kalau dipun aturaken pinten-pinten angsal-angsal utawi abon-abon mbok pilih seperangan menika wonten Jodang Kalidan kangge syarat sarana anggenipun kepareng bodro piyambak kagem temanten kekalih mekaten lumantar kawula ing mriki ugi kita tampi kanthi suka renaning penggalih pangajap estu keluarga kemayipun Bapa Sumadi sekalian Ibu boten saged caos piwales punapa kemawon ananging sedayipun kasumanggaken dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muristinipun samanggih tansah pikantuk leliru ingkang saktraju mekaten. Lan ugi kula dipun aturaken hamba bilih besanipun utawi rahipun sedaya kadang warga Wandawa saking Bukuran kathah kekirangan samu kawis menapa kemawon mboten wonten kekiranganipun bapa mboten wonten lepatipun dawah sami-sami ananging malah damel sarju ing penggalih remene ing penggalih monggo ing penggalih tang keluarga wonten ing Manggung ingkang setamasipun sageta tambah supeketipun anggenipun sami bebesanan utawi pasedheraan mekaten. Kang salajengipun mbok bilih samangkih kalau dipun aturaken Toto Titi Laksana mudah bantu ing rikalen enjang siang puniki tungkap paripurna keluarga ageng pisan Sutrisno saking Bukuran kepareng nyuwun pamit madal pasilan wonten ing mriki keluarga ing Manggung estu salebetipun batos tebih saking panundung ananging awit kawontenan pramila mriki namung saged memuji dhateng ngarsanipun Gusti Allah mugi lengser panjenengan saking wiswa mibaha
Dumugi dalemipun piyambak-piyambak sak margi-margi tansah manggih reluwijeng sowang-sowang boten wonten alangan satunggal punapa pekaten. Kadhe menika pekaten ingkang saged kawula aturaken pinangka sulih sarira sampinipun Bapa Sumadi Slamet sekalian Ibu Sri Apriyati anggenipun keparengan nampi pasrah saking besan Sutrisno mbok bilih kathah lepatipun kirangipun kawula tansah nyuwun lumunten samudra pangapunten ingkang agung salajengipun estu kasuwun panjenengan sami lelenggan diwerukan sinambi caos donga pamuji paring donga pamuji dhateng temanten sarimbit mugi estu sinarengan kaliyan ridhanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah kajiwa kasalira dhateng masenganten kekalih satema saged mbabar keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saged nuwuhaken sunu ingkang linangkung nduriyah putra-putri ingkang sami soleh lan solehah. Akhiripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng lelenggan.